Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin muallif hadzal kitab Imamil Ghazali radhiyallahu anhu al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in sakata mongko lamun meneng sapa wong anil istighfari sangking moco istighfar bilisani kelawan lesan aidun halih malih koyok dini bilkolbi ikhtaja mongko butuh sopo uwong ilastighfaro ini maring istighfar loro la ilastighfarin wahidin ora maring istighfar siji. Maksudnya logikane ngoten, wong niku nek maca istighfar cangkeme tok niku kan elek. Atine gak nyender niku elek. Berarti wong elek ya butuh diistighfari siji. Lah nek meneng ya gak istighfar bil qalbi, ya gak istighfar bil lisan, ya berarti tambah luwe elek. Berarti malah butuh istighfar loro. Lho ngoten lho maksude niku. Faha kada mongko yo koyo mengkono-mengkono napa niki wau ilastighfaro ini yang bagi sayukjo antafhama apa yen to paham sapa sira gamama ing diwadane barang yuzan mungkang kang den wada apa mawa hamdama lan den pujine barang yuhmadu kang den puji apa ma ngaten. Maksudnya kalau sampai niku nek krungu eneng barang kok dilem niku diangen-angen dilem niku maksudnya timbang sing kae. Ngoten lho luwih elek. Kalau sampai niku nek eneng krungu eneng barang kok dicacat niku kudu diangen-angen dicacat ki maksudnya mergo dijejerno karo sing kae luwih apik niku ngoten. Ngoten niku kudu paham ngoten lho maksudnya niku. Wa illalan lamun ora tafhamu niki wau jahil tamong mongko ora weruh sapa sira makna ing maknane barang kala kang dawuh sapa alqailu wong kang ngucap asadiku kang temen hasanatul abror sayyatul mukarrab hasanatul abrori utawi ngamal baguse wong abror iku sayyatul mukarrab nah dadi ngamal olone wong mukarrabi ngaten. Dadi engko lek gak mbok pahami ngono kowe ora paham sing diarani hasanatul abror sayiatul mukarrabi niku kowe kok ora paham kok ngaten. Ngamal bagus e wong abror niku kur trimo dadi ngamal eleke mukarrabi ngaten. Fa inna hadhihi mongko setuhune iki-iki hasanatul abror iku ila akhirih iku umurun bira-bira perkara tas butuh kang tetep apa umur bil idhofati kelawan den sendiaken. Bil idhofati kelawan den sendiaken falayam bagi mongko rasa yukju apa antuk khoda ingin to den alap apa umur min ghairi idhofatin sanging tanpa den sendiaken ngoten. Bal yang bali balik sayukjo apa alatas tahkiro ing yento ora ngino sopo siro to orang ngremehake sopo siro zarotit to ati ing cili e to akwal maasilan cili e maksiat ngaten. Walidhali kalan keranane mengkono-mengkono ala tas tahkira qala dawuh sapa Ja'faru As-Shadiqu Ja'far Shadiq innallaha setuhune Allah taala maha luhur sapa Allah iku khabba'a nyamaraken sapa Allah nyimpen sapa Allah
salasan ing perkara telu fi salasin ing dalem perkara telu. Ridhohu suwiji ridhone Allah fi to'atihi ing dalem to'at ing Allah. Salasan fi salasin. Ridhohu fi to'atihi. Fala tahkiru mongko ojo ngino sopo siro kabeh minha sangking to'at syai'an babar pisan. Fala Allah ridhohu mongko menawa-menawa ridhane Allah iku fihi ing dalem syai'an niki wau ngoten. Wa ghadabahu lan bendune Allah fi ma'asihi ing dalem maksiat ing Allah. Fala tahkiru mongko ojo ngino sopo siro kabeh minha sangking ma'asihi syai'an ing suwiji-wiji. Fala Allah ghadabahu mongko menawa-menawa bendune Allah iku fihi ing dalem ma'asihi niki wau. Wa khabba alan nyimpen sopo Allah nyamarake sopo Allah wilayah tahu ing sifat waline Allah, sifat asiye Allah fi ibadihi ing dalem kawulane Allah. Fala tahqiru mongko aja ngina sapa sira kabeh minha minhum saking ibad ahadan ing wong suci. Fala Allahu mongko menawa-menawa ahad iku waliyullahi waline Allah taala maha luhur sapa Allah ngoten. Wa zadalan nambahi sapa Ja'far Shadiq wa khabba alan nyimpen sapa Allah ijabatahu ing ijabai Allah fi du'aihi ing dalam dungo ing Allah. Fala tatruku mongko ojo tinggal sopo siro kabeh ad-du'a ing dungo. Farubama kanat mongko terkadang ono opo al ijabatu ijabah iku fihi ing dalam dungo. Itu dados Gusti Allah niku nyamarno ridone ing dalem taate, ing dalem taat ing Allah. Maksudnya nggih kula sampeyan iki nggih pokoke ngibadah cilik-cilik ndah niku nggih nek iso dilakoni, nek ora iso nglakoni ya meneng ae, pokoke aja ngremehno ngibadah senajan cilik. Aja ngremehno ngibadah senajan cilik, atake nang ridane Allah pas incer kuwi, ngoten lho maksudnya niku. Pamo kula sampean niku pas ana kesempatan ngoten nggih, apa ngoten nggih umpamane. Ana kesempatan dilakoni ngoten. Ku nang pas interidane Allah nang pas nang kono kuwi ngoten. Terus bendune Allah niku nang jerone maksiat niku maksudnya nggih. Pamo ape nglakoni ngene. Ku nang pas incer bendune Allah lho kan ngoten. Ku nang pas incer bendune Allah makane ora sedo ngoten. Koneh, tekan di koneh, pengelakoni maksiat. Jadi, iya, melok juga ini. Kon pas incer kui, incer bendune Allah, lihat. Akhirnya rasidu. Lah menungso niku orang arah rasidu, mesti tetap kejegur. Mbah sesok, mbah bare sesok, mbah ya apa niku kan menungso niku tetap lakoni dosa. Tapi kan, koko terus naik modele, ngoten niku terus, napa niku kan kita orang remeh no maksiat. Jadi tetap wedi terus astagfirullahaladzim. Tapi nek modele niku ditawari to piye ngoten niku. Maksudnya niku alah desa cilik ya gak masalah nggih ngono iki aja ngono lho maksude. Penang incer kuwi incer bendune Allah. Lho nek diangen-angen nggih cara nggih iblis niku kan dosa. Nabi Adam ya dosa. Nah, Nabi Adam dosane napa? Di pengen mangan wa khuldi niku mangan. Lah iblis niku dikongkon sujud niku ora gelem. Jane ngoten nek diitung nggih. Nggih padha to nggih. Padha makhluke Allah ya padha ping sijine momong ngoten. Tapi incere sing dilakoni iblis niku pas incer bendune Allah ning kono kuwi ngoten. Nek diitung padha wae to Nabi Adam ya dosa ben pisan, iblis ya dosa ben pisan niku. Ngoten niku. Napa niku? Dadi napa niku Gusti Allah nyamarno bendune nanggone maksiate. Terus nyamarno
wali nanggone kawulane Gusti Allah kabeh tegese kita niki ra ngeri. Menungso sak mono akeh sak mene akeh niku ndi sing waline Allah niku kita mboten ngeri. Lah mulane yo gak sang remehno wong ngoten lho maksude. Muga kok nang incer kuwi waline Gusti Allah tak remehno. Ngoten niku. Terus ijabah niki tambahan niki ijabah. Iki kok ape ndonga cahku. Nek menawa kok incer dijabahi. Kok pengineh ya ngono ndonga delok-delok. Nek menawa incer kuwi ya ngono ae kok kan ya ana sing incer. Ar-ruknur rabi'u utawi rukun kang kaping papat iku fidawa itaubati ing dalem mertelaaken tambane tobat. Maksudnya tambane wong ben gelem tobat. Wa tariqil ilajilan dalane nambani lihali uqdatil isrori maring ngudari bundelane delurung ilam rawa sopo siro anan nasa setuhuni menungso iku kisman rong duman sabun suwiji bucah nom la sobata kang ora ono condong iku maujud lahu kedwi sab nasa'a cukul sapa sab al khair ing atase bagus wajib dina bisari lan ngeduwi ala wa huwa utawi sab iku alladzi wong kala kang dawuhake fihi ing dalam alladzi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taat jaba gawok sapa rebuka pangeran ira min sabin saking bocah nom laisat kang ora ana iku lahu tetep kedhuwe sap apa sebuatun condong matene dadi wong niku anjene ana sing asli ora patek tau nglakoni elek ngoten model iki ana sing asli kok dadi sampai Gusti Kanjeng Nabi dawuh sing kalimate nek ngarani kalimat majas tak jubu robaka min sabin laisat lahu sobatin Gusti Allah gawok cah nom nang randuwe tingkah rupa-rupa wa hadza utawi iki kisab iku azizun longko nadirun tegese longko al qismusani utawi dumduman kang kaping pindho iku huwa utawi kismusani iku alladhi wong layah lukang ora sepi sopo alladhi amqorofati dhunubi sangking ngelakoni dosa summahum kari-kari utawi wong iku yang kosimu nakandum sopo wong iku yang kosimu nakandum sopo uang ilamu sirina maring wong kang podo delurung ilamu sirina maring wong kang podo delurung wa ilata ibi nalan maring wong kang tobat jadi eneng bocah asli napa niku gak patek tau nglakoni dosa apik niku kok asli ngoten. Terus eneng bocah niku ya campuran. Campuran wis pokoke ya berdosa rondok-rondok apik neh, dosa neh niku. Sampai tuwa ya modele ngoten niku. Lah sing ngoten niku enten sing ndlurung, enten sing terus